Terus dheweke bakal terima siksa kados wong-wong sing saderenge umat Muhammad. Jelas-jelas disiksa sing ndak nurutkan Allah wis jelas-jelas disiksa sinten kemawon. Yu'adzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Allah bakal nyiksa wong sing dikarepaken, sing dikersakaken. Terus dia bakal ngapura dhateng sinten mawon sing dikersakaken. Walaupun mulai alit nakal beladak wis kafir deg-degan itu, tapi harus menghendaki yang firu lima yasa wis kan kurang 2 tahun mati lho, dilayak tobat tau bekerja makan ngaji yo aktif walaupun karo tubuh ngaji di walaupun karo tubuh karo tetep diparingi kenikmatan kebungan. Jadi kebanggaan wong ngaji itu sebenarnya terbadi walaupun karo tubuh dia ngapura dosane. Malaikat sing tukang nyebutan yo iri. Ya Allah niku mboten derek ngaji niku. Niku rata jajan tok, gedha brusae. Ora apa-apa tapi kan karo kumpul karo wong sing ngaji. Lah niku berturu ya Allah lho terus turu. Ya apa tapi kan kumpul wong ngaji. Kok mung tempat-tempat maksiat baru berturu ya kumpulane wong maksiat. Kumpul wong ngaji niku tetep asal rahmat sing Allah. Karena ngaji niku bahas kewajiban sing Allah lan larangan sing Allah niku anjuran sing Nabi. Amar ma'ruf niku mboten ngongkon api tok, tapi yo nglakoni kesaenan. Amar ma'ruf ngongkon jamaah tapi dhewe-dhewe ndak gelem jamaah niku yo kliru. Ngapusi niku. Amar ma'ruf niku yo nglakoni kesaenan, dheweke yo ngejak kesaenan. Amar ma'ruf ndak ngongkon tok tapi dheweke yo udah ada dulu. Nah itu kan ngoten dhewe yo ndak nglakoni perkara elek. Terus yo ngarang wong sing nglakoni elek. Wong dikandani kon ngomong sing apik dhewe misuwat. Lah niku yo ndak kahi. Dhewe ngamukan. Lah niku yo kliru. Berarti lho jadi kan arep iki sama ojo diamuk. Dikandani kene nak ayo jejer gini. Lho malah mboten ngamuk. Arek cilik malah saged tani. Jangan ojo diomong rame. Jenenge arek rame itu biasa. Lah itu rame dibahati mawon wis tuwa rame ae. Kadang-kadang sih tuwa rame Jumatan nggih, tuwa iki bulan rame satu. Lah arek tuwa iki arek cilik dulu, arek tuwa. Ini wong, nah ini berarti wong itu tak gelem ngaji. Lah ngaji kan keluar, lek Jumatan boten asal rame. Alus itu wasmaku wa atimu rahimakumullah. Ulubi di akeh sing tak paham. Karena banyak ngaji ora metu. Dewe Jumatan ya kedah berusaha lho padha wiritan kliru. Itu wae khotbah aja wiritan jadi harus ahli wiritan. Ora usah wiridan. Dawe jare bilang ang situ wasmaku. Boten Allah juga boten. Wiridan boten. Dari khotib alal mimbar wa man lago fala jumata. Sing kedapus Jumatane dasar. Sing kedapus niku wau boten kabeh boten. Aku turu ang situ wasmaku. Wa turu boten ang situ wasmaku. Dene turu ang sekedawa. Biasa bae kesuwen terus turu. Boten turu keturun. Betul sama-sama lu, betul sama-sama sih ngomong kon bae kowe nak sowe. Mosok-mosok bisa ngorok-ngorok tuh. Itu. Makanya lek khotbah wis imam alal mimbar panjenengan enggak usah salat sunnah. Ya lho. Ini kok ana situ wasmaku. Bicara imam wis khotbah
terus kabeh iki salat sunat. Lah sapa sing ngrungokne khotbah? Lah, ngoten lho. Sing ngrungokne khotbah bilane tok liyane salat sunat kabeh, pokok kabeh iki jadi. Boten goblok pokok. Pokok itu bae goblok. Jadi dari imam datang mimbar nikah, istiak lenggah kenawan. Semoga tidak usah takut akan konmoti. Orang usah lenggah. Lalu diitkaf dan wajib lain. Dan terus kita lihat sholat itu takbir hati bersama Allahu Akbar. Bahaya. Sebab alif panjang Allah itu jadi Allah. Terus mana? Nauzubillah. Dan ini malah murtad. Allah Akbar. Apakah Allah itu maha besar? Nah, itu. Sebenarnya Allah Akbar. Jadi lamnya jalalah sing panjang. Ojo Allah Akbar sinten mawon. Bener rasa. Bahaya. Allah Akbar. Baik bener rasa panjang. Allah Akbar. Buyar. Nah, berasa. Kaya sepele tapi niku